Walang Said. Tenan aku kon bawa. Iya tenan. Nang ket mau nggon diliwati. Ora. Niket teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuwas ngapalke Cikini ke Gondang Ria lho. Cikini ke Gondang Ria ngene. Ku jadi begini karena gila. Apa? Karena dia. Ku jadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Lek kanca, ya iki. Mbak Niken Salindri gen pinarakan kene kotak kene. Mangga. Mbak yo mesem rangut betahe apa? Mbak yo guyu sesat betahe apa? Tanjaku sadapo ing janji. Aja emong, aja tansah tuwa. Nateraku tansih ing janji. Minggir sik Rono. Lha kok minggir? Rono. Terus dikancani. Ora kono sik kono. Enten apa to? Nah wis sing ngono stop rasa ngalih-alih. Wilujeng dalu Mbak Niken. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah ketemu meneh. Alhamdulillah. Lagi padha sehat to. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat. Iki suwanto daleme Pak Tris kali Bu Nur. Nggih, mugi-mugi sehat selamat wilujeng, panjang yuswanipun, diberi rezeki yang banyak, ben saged nanggap panjenengan malih kalian kula. Alhamdulillah. Pamriksa kajang disapa dulu Mbak Niken. Teng pundi niki? Lah niku ono para pamriksa disapa dulu no. Oh nggih. Wilujeng dalu selamat malam sedayane kemawon. Warga Magetan dan sekitarnya, khususnya warga Madiun. mana? Madiun. Oh iya deng Madiun. Magetan ki sesa ya ngali aku ki jan. Ya alah, tayo ayu tenan. Baik gendeng ya. Kok gendeng ki lho. Wis kowe meneng sik ning ngono, meneng diem. Oh jenenge luput ki ora terus gendeng kok iso. Kak, diem. Ayo tangan di bawah. Ayo anak kecil diam. Aku tak mau mangan bakul syuting ya. Masa aku pun kene ora omong. Wis ngono sik. Warga pundi niki Mas? Kajang. Nggih, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Madiun. Madiun sekitarnya. Ning iki piyai saka Magetan ya mirsani rene. Nggih, wonten lewat streaming barang. Nggih, mergo niki ngeten Mbak Niken. Iki yo barengi hari jadi TNI. Nggih. Yang ke-78 mergo Madiun saiki bengi iki akeh banget wayangan. Ten Lanut Iswayudi enek gitu. Ning Kurem yo ana. Nggih, nganu Mas Bayu ngapunten. Nggih. Niki mending napa wiyagane ra dikurangi mawon. Lah piye tene apa? Jepluk. Ora. Mboten nggih. Akeh banget wayangan. Oh, ambles. Lah mboten napa-napa lek ceblok nggih ceblok bareng. Alah kan kanca jenenge kanca. Mbak Niken. Injih. Aku tak tekon karo panjenengan. Panjenengan iki asli pidalem saka ngendi? Kota Kediri. Kota Kediri. Nggih. Pendidikan saiki kelas pira? Kelas 3 SMP. Loh. Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP wae dure semono kuwi. Nggih. Andene tanggaku kaya enek. Gak tanggane aku yoyo kok. Aku sing sarjana kalah karo bocah iki. Kamu kelas piro? Kelas 3 SMP. Berarti walah kowe iki kelancangan. Kelancangan piye? Lah kok iso dhuwur kowe karo aku. Mbokmu nyidam apa mben jam tinggi, Bos? Kak, jam tinggi. Nek kowe kepengin dhuwur, kowe ngombe obat tinggi. Lho, lho. Wis, iku bakale. Alah gak usah sak sendok sak pucuke modar. Kok iso? Kok kon ngombe obat tinggi? Lah obat tinggi iki apa? Obat penumbuh badan. Nah, kuwi lho. Beda sing dikarepke ndrem kuwi. Enak to sing ndrem. Ora. Mbak Niken, ayo. Iki wis diantu-antu piyai mriki. Panjenengan mau arep kepengin di napa niku mirengke suwantene ning sadurunge napa lelagon sing seger sing langgam rumiyin ya Mbak. Ora ketang mung sepisan. Panjenengan ngaturi langgam apa? Antarane Ngidam Sari Setya Tuhu yen ing Tawang pun mang pilih. Ayo. Nek liyane kuwi mongso borong nderek. Napa nggih?
Setia tuhu mawon. Setia tuhu nggih. Nggih. Setia tuhu sing langgam Mbak Niken Salindri sing bawa walang saet. Tenan aku kon bawa. Iya tenan. Nang iket mau nggo diliwati. Ora. Niken teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuas ngapalke Cikini ke Gondang Ria lho. Cikini ke Gondang Ria ngene. Ku jadi begini-gini karena gila. Apa? Karena dia. Ku jadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Ya saiki kaya apa suarane Mbak Eka Prihatini sih. Ayo kaya apa ndang suaramu. Pamerke. Pamintaku. Nah, aku nek ngantek kowe ngisin-isin ki ditenono. Walah apik banget ya suarane iki jan. Wah, apik banget loh sampean ki meskipun dia pendek tetapi suaranya nih. Landung suara. Landung ya ta, Mas? Nggih, heeh. Nah, tak kira sing lancange ya dhuwurmu tok bae kupingmu barang ya kemajon. Wong aku lagi mangap urung lho. Burung mangap urung. Mau krungu suara kowe? Maktut ngono. Aku kadhe aku manggon ana kene seneng ambune iki lho. Alah wis to. Ya kaya ngapa suarane? Iya. Iki ngisore kali lho iki. Iya, beneran aku. Sesuk-esuk nek pemane kering buka ratak. Ya Kak, ya Kak. Ya. Pamintaku. Kuwi lho. Pak Dilan lho. Neno. Ya. Pamintaku. Wah, jan hebat tenan. Jos suaramu, Kak. Nggih. Ampun banter-banter. Lah ngapa? Lah cedak ke monitor pengen kumbledos perang iku. Kebanteran. Oh ya wis. Wah. Neno. Nggih. Nimas. Alah iso ya. Ngenteni suaraku. Alah. Ora. Neno. Ya. Nimas itu. Sing piyai kono ben pirsa, Kak. Kowe karo mlaku rono. Sing kono ben pirsa. Nah, nyedaki kamerane kuwi lah. Bagaimana sih kecantikan asli? Oh iya, waduh. Aku malah ngene iki nek kancane. Lah piye? Padha syuting dedekku. Menungso karo kamera kok padha. Ayo, etut. Kok di close up ya Mas, tak geget lati. Iya, Kak. Etut runtut tansah raruntungan. Hop, kono wis pirsa ta? Nggih. Mlaku rono, gen kono pirsa. Kae do lenggah kabeh. Ayo kono mlaku rono. Masa kula mlaku mriku? Oh, rene lho ning ngarepe ibu-ibu ngene. Dhewe. Iya dhewe no. Umur pasane. Mas aku sindan apa kontraktor aku rono rene kok ngangkang dalan. Ayo lah rono. Kembaranku ning kono sik ya. Alah. Iki Niken. malam ini aku duo anu lho, iki Niken Salindri. Tak kira iki Kasalehu. Iya. Ayo kono Salihu. Ayo. Amat ya Mas. Nggih. Nah, ayo. Nana. Nggih. Wes kono bae. Nggih, masane kok gak roh ae iki ya roh nek iki rumah karo. Ora ibu-ibu iki mung namatke kowe iki jane sinden apa percil. Wah ya. Ya Kak. Ngomong ngono nentung jati ngono. Piye capane? Heng sareno lan ngine. Hop. Wes, bali rene neh. Yo. Bali rene neh. Mbok dicucukne leleh mlaku lho ader 5 kilo Wes, kene, ayo. Tarik tok. Ayo. Nano. Ayo. Oh lah sinden kok tukang karcis pasar. Wong sing ndak ngresula wae. Sapa sing gak ngresula ibu ini ngene iki lagi repot kok kon rono rene. Nggih Ibu, ayo. Tangan kinggeng. Ayo kok Nggih. Ngene iki yo karo ngematke sik. Heeh, ngemati apa lali? Lali. Iya. Datan kinggeng sarambut lamun adoh caket mring hati Yen cedhak tansah mulat ya. yen cedhak tansah
wulan nenoe sida asih terus kula pindha mimi iki mboten noper ora sing akoni sapa kok lancang aku ora akon kok aku juga lancang gur tekok iya kula ndelok terus kemajon ora ayo omong terus ayo boten pindha mimi lah nggih ya pindha mimi lan mintuna ya ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih Alhamdulillah lho Mbak Niken nggih itu arep kaya dangkel jati ini suarane ya hebat kuwi alhamdulillah tekan gen ngono Mbak Dangkel Jati ya Mbak Yu ngono Pak Bayu juragan mebel lho sinden kok Dangkel Jati yo setia tuh monggo Mbak aku kang setia lanjut ya nano mungkin lestari iya dintekke Mbak Eka entek iki terus dadi memanik garap irama jaranan gen tembangke Mbak Niken ya ayo maka yuk kantekno mugian tok beranging witi
ngenteni tanah bakat asih diamati sing tresno ngobrolin raimu. Ngomong kok kowe gelo iki. Ya ta, nikane ketok suwangar celeng bersiung. Terus kok garangan. Saya nyesel ya Mas. Wong kabeh manut karo sing nyekel. Lah kok sampe dikeki iki ra kuat. Ngono tak kei sik, kok nek tak gede. Lah nek lah kudune kan saling melengkapi lek cah cilik dikeki sing gedhe. Ya wis iki wis. Ndang ngono, wis. Ya modern. Lah kowe gawe ra kuat kok. Aja kegedean sing pas ngono lho. Ketok sangar. Lah terus lek pamane gedhe apa ya iso joget ayo. Apane? Iso joget apa ora? Joget to? Iso. Nek wis iki enak punya wis kare. Iki ora gedhe ora cilik wis.
Dah coba. Ayo ndang Edwin. Seneng. Wis gak ngene iki kecep. Malah apa kuwi jenenge mesake kek ulo nyembur raiku malah. Ya ta. Oh, jare mau cilik kecilikan saiki sing sedengan ayo ula. Wis ora sangin aku eno luwak anyang-anyangan ayo. Pokok angel kaya ngono lho, Ken. Wis ya momongane mbokmu ya ngono kuwi, Ken. Lah iya. Wong wis gedhe iki tapi ning kaya cah cilik sih. Jaluk iki ngerti ora? Apa? Tumbuhan gitu ya. Nek cilik tapi umure akeh kan anu jenenge apa? Bonsai. Kalau didol larang. Oh dadi kowe ngibaratke awakmu ki bonsai. Cendek cilik ning larang. Oh cilik ke larang. Nek ya nek lho bonsai sira tok digedhekke kene ya enak. Kayak jenenge bonsor. Iso apa-apa kok ora. Tambah ngecel terus. Matur nuwun, makasih. Sik, Mbak Niken jare ngono sik. Mbak Dita tawati rene ayo rene. Ngancani Mbak Niken. Ana sing ngersake gerajakan Banyuwangen. Masuk. Ya. Monggo kene Mataram terus. Yo. Eka? Lem. Berene. Nek kok panggah kon ngalih. Kapan aku terus keluaran bayi-bayiku ayu ngene iki? Iya. Anggere wong ayu kon ngalih, aku gak ayu to Mas aku. Ayu, kowe ayu banget wis. Aku gak entuk tampil bareng Mas aku. Yo gen dhewe-dhewe kan pilah ngono lho. Endi sing wong lumrah karo sing ra patek lumrah men pilah. Ya wis ora masalah wis. Barne ndi? Puter kan mriki. Kene lho rasa dados. Lah kene kono padha wae. Nek kowe pengen kaya Mbak Yu ya kok kaya Mbak Yu iki adimu sing ya. Ya piye carane yen dedeke padha kae. Nek dedekmu iso padha kae, jejer ora apa-apa. Nek selama sih kaya ngono ora usah jejer. Iso. Iso ayo. Dah anu aku sumblinen ya. Mbak Dita. Dalam Mbak Bayu. Ya, iki ana sing ngersake gerajakan dibawani. Ya. Ya. Mangga. Mosok aku sesuk ndadak nggoe grang. Sinden para lomba 17-an nggoe grang ngene. Ndok kon ben iso padha kancane kon pilah kon ngalih, ora padha kancane kon. Bocah kok cerewet ta iki apa ta? Kowe kok nyecret ta iki apa? Mas aku dibedak-bedake. Ora, kene nduk, kene ngadeg kene, ora kene. Ngadeg. Mesti ngenten lho, ben ketok tampil ngeten. Ngadeg kok. Lah nggih. Ngadeg kok. Lah niki pun. Oh wis to, oh ya wis. Nek mau semono ya wis aku ora masalah. Aku lak melu Pak Demur Klaten. Lah apa? Dadi omahku mbiyen kono. Lah kok iso? Ceper. Ceper jadi desa ya. Yo, Mambiat. Ya. Mambiat mayone. Ben juga tiba kan. Mambiat mayone. Ya penak to. Apa? Malah digeanci-ancian iki penak. Malah njogeno aku to, Ken. Heeh. Kok ana sing nyempluk gelunganku. Apane? Iki anak kecil kok ya wis tumbuh. Maksudnya lebih tumbuh ke atas daripada aku. Masa Mbak Yune di lompati. Ya ngarah. Ayo menang. Ayo jajal sampean iki sarang luwih dhuwit. Ayo ndang ayo. Ayo niki lho, coba. Mambiat mayon coba. Sing juga dicontoh ini kan sih. Suarane no Mas, suarane. Ayo. Contoh Mambiat mayon. Ayo Mas Nanda. Awas Kak, ayo. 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 Sing dhuwur. Pola ini kan lho. Ngapa? Aku bertiba raiku tidak kejelok menepatku. Ayo coba tak saiki. Ayo. Suarane. Yo. Suarane. Pemanasan.
Piye? Kurang dhuwur kaya niken lho nek wis ngene terus bang tok mumbleng. Lah mumbulmu ora tegas kok. Ora mumbul lho. Coba. Ya Mbak Dita tutuke. Berarti aku mumbul terus. Ndang Lho, lah niken. Rasa malang. Santa. Ngene iki lho, Ndak. Iya. Coba Dek, luwe dhuwur timbangan aku kowe ngono, Ndak. Iya. Ya. Ngene iki lho, Ndak. Ngene iki lho. Iya, kok iso. Mari ayo mari kedisian iki masih bisa enggak lagi lagi sih dan apa tikus kobong aku gak kajen ngono kuwi sampai tukang son bareng ra tubruk lah kok aja banget wah kaya niken kok lah lek mumbule ra ketok kok masa gak ketok wis mumbul sampe cincing lho lah lek mumbul ora ayo coba lar langit lar langit sangker nyoit oh weh anu weh mumbul buri tok weh timbang kowe kokean polah marah ramu nih ketok mumbul buri apa raiku ki enek loro kok mumbul buri ora kowe mau mumbune tok wae ya ta nah aku ora pas dilek ngono mumbul tok terus lha kok lek gak dijlek ora ngalang-alang lho wis ta yo ora ya wanita kalinya oh sik Reniki lagi yo nan angkel lihat coba coba lihat seneng ta? Seneng ora? Belas, lah kok mak pluk. Iki nikan mak des. Lah kuwi dedeke semono jelek ya padahal kowe semono sak pete ya. Muni mak pluk wis bejo. Yo. Keren ngono ya. Salam biangan. Sinden po diesel ya. Belambiangan ya. Belambiangan. Awas, yuk. Panain dia. Baliare. Taman Sari Nusantara. Iki, kula nggih. Musik. Nggih niki. Saiki tak tes siji-siji. Napa nek? Pitik-pitikan. Lah jenggleng niki. Wis entek kok. Belum entek teman. Wis ngono. Mbak Ditase, ayo kowe urut antri, cilik dhewe mburi dhewe. Mburi dhewe. Mah. Kene lho, Kak. Ngeyel. Bantah. Ora. Urute ning ndi urute? Urute Dita, Niken, terus kowe buntut iki mburi. Nah, Wis kok nang mburi dhewe. yo Mbak Dita coba. Siji sik Mbak Dita contoh iki yo. Petetan. Ya kembang petetan. Ayo Mbak Niken, ayo. Wih, didelok. Kosek. Buri. Kula ajeng geser remuk kuping niku lho. Rada mepet. Kula lur mriku teng mriku kadoan aku temen petetan. Ra kene rusak. Nang mburi. Petetan. Kembang petetan.
Ya. Cah semono lho. Kok wis iso coba blantak lho. Aku gumun sampean. Ayo ndang makrek. Tangan loro to, Nyuk. Tangan loro, sijine iya no. Iya. Mik lupa. Titipno masmu lho, titipno masmu lho. Pinten? Ayo lho. Iki. Heeh. Oh, susah iki. Iya. Nah, ayo coba. Nah. Mendek. Nah. Mendek nih. Nah. Wis. Ngene lho Dit. Karo Mbak Niken. Iki aku ora mau kepengin nyoba ngetes kaya ngapa joget TK. Ah, nggih. Iya. Ayo. Nggih, sakniki kita kira omongan. Ora. Ya coba kayak apa? Ya. Petetan. Ya kembang petetan. Aku jaluke piti-piti anak dikai garangan. Sararane yo kuthuk kok garangan lho. Iya, ya kuthuk ya ora apa-apa. Dina bodiku lak semlohe. Alah. Kaya ono semlohe. Gitar Spanyol. Spanyol. Yo, Gerajakan Banyuwangi. Yo, Mbak Niken, Mbak Dita karo Malang Sakit. Ayo, yo. Yo. Aing.
sembah nuwun wis diaturke gerajakan. Mbak Dita lenggah sik. Ayo, saiki ganti Mbak Rizky Ainanda Utami. Ayo mriki Mbak. Monggo. Sabang di barat, Merauke di timur, aku wilayah Indonesia. Aman dan tentram, setia katakan Tuhan masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Pilihan barat, pilihan barat, Wilayahku, pilihan barat, pilihan barat, pilihan barat, wilayah. niki enten awala Mbak Niken Nduk Ika. Ya, menika ngersakaken lagu Gelo. Oh, Gelo. Nggih. Mungkin Ya. dinyanyikan Mbak Rizky Ainanda kembaranku. Nek kabeh kok kembaramu. Ini podo wedoke. Oh ya. Kamu ikut nyanyi nggak? Apa? Kamu ikut nyanyi nggak? Duh, aku nanti menyimakmu, ya ta? Nanti tak rekam buat besok belajar gitu. Oh, ngono. Iya, Bang, lagi daftar PAUD kok. Ya. Ya aja nesu to ya ora. Boten. Ya diaturke buka celuk langgam sik ya, Mbak. Nggih. Nggih, engko pas irama seger dangdutke lagi Mbak Niken. Nggih, maka. Lah kula, Kowe nggo sajen ning kono sik. pada ningkong kok. Wis aku dipeples mekeh. Wis kene kok kono, anu kowe jagongan karo Mas sing nyuting kuwi wis dikancani sik ketigentene kaya. Oh, lah Kuwi bebekmu lho ya. sinden lo kon jagongan meneh tukang. Iya, Pak. Iya, Pak Rizky. Wah. Neng ngendi nggonku goleki bote kepengen ketemu senadyan ada tak parani mung nuruti karepe bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinenggal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing tresno aja dhewe aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu Yo, irama seger. pancen Yo. gawe Hey. Oh. Oh.
mriki matur nuwun. Wah, dah. Kak. Belum. Kuwi. Kowe iki aja mung enak kepenak wae. Jatahe dhewe kok. Iya, ki wong kula niku asine istirahat aku nyimak lho. Oh iya ta. Mbak Rizky lek senior kula. Heeh, bar Mbak Rizky, Mbak Suci ya saiki ya. Nggih. Mbak Suci genrene. Suci Ovita. Nduk niki kan nembange ngen leren sik. Iki Mbak Suci ngen bawa, mengko tibake bajing loncat ana sing nyuwun. Nggih. Kok Mbak niki kan ngen beksa alon-alon wae. Oke. Kuwi ya mergo saking larise anu pita suara kudu dijaga lho Mbak Ngen. Nggih, Ora ana biaya. Kene. Jogete badhe loncat sing kaya wingi kae ta. Sing lek ngajari sampean ndek iki. Iya. Ya mriki Mbak Suci. Jebul kae sing tak anti-anti diaturke bawane Cahya Sumirat. Ya. Engko sing ngiringi Gender Bab Gambang. Nah, dibawani Pak Suci. Monggo. Engko dawah bajing loncat. Iya. Engko Mbak Niken gen beksa Eka ya gen njaipong kaya ngapa. Monggo. Ya, Mbak.
Paduka Saron Intur Cantrik. Monggo dados yo. Alhamdulillah wis diaturke bajing loncat. Matur nuwun Mbak Suci. Mbak niki kan leren sik. Yo iki khusus Eka iki. Enek nawala ka? Ya, aku mengapresiasi sangat nih. Piye ning apa? Dek niken jogetane bajing loncat luar biasa, bangga tenan aku. Lah mbok coba kowe saiki. Kudune ngerti Ken, sapa sing maring kowe joget bajing loncat kan? Yo. Kowe to? Sapa? Kowe? Sapa? Sapa kan? Ya guruku nah. Lah iya. Lho. Tak kira nek coba kowe nek joget kaya ngapa? Neno yo. Mbak Suci kok kono coba ganti joget iki kan. Jogete aku soalnya ayo dajal ayo wis to kan ini tadi baru tak rekam. Ayo. Joget. Lah nggih. Ayo. Wong nganggo ngene ani lho. Yo Mbak Suci. Wis aku joget. Ayo. Bajing
yang Kowe iki joget apa mepeng lambi? Kok joget jaipong kok buka-buka. Joget jaipong buka-buka itu jane. Ngene-ngene rane. Loh, kan ini tadi perpaduan bojeng loncat sama SKJ. Jaipong karo SKJ. Oh, juga karo senam. Loh tapi lek masalah sejarah aku roh iki mau. Bawa Surya Sumirat iki. Apa? Cahya Sumirat, Surya Sumirat wayang wong. Cahya karo sak Surya lek ya padha wae. Nek perkara jaipong Eka pancen kalah, Mbak. Nek nggon joget dangdut ha iki. Iki ana sing ngersake tembange cewek gaul. Sejarah isih to tak omongno aku. Sejarah apa? Iki Surya Sumirat iki mang. Apa to? Cahya Sumirat. Sejarah joget apa sejarah? Bawa iki biyen. Oh iya. Pas mlepek srengenge laire pasaran pon pas Jawa. Oh, laire bawa iki. Iki dinyanyekke Mbak ditembangke Mbak Sri Paingan. Ha, paing ha. Aku paingan. Iya terus. Disangka tok bake ora. Bar paing apa pon bake. Oh, iya. Ya Allah, masake bae ya. Nang Aku lagi ngerti iki lho sindenku bae nek sing koceluk siji ya kayak gitu. Loh, niku sejarah lho. Oh iya. Ya. Tuh ngerti Mas. Ya. Ya, nggih Bu ahli sejarah. Sejarah telek niki mau. Oh, gerak ngapus dihapusi ya. Yo cewek gaul. Apa iki? Cewek gaul. Ayo. Kumblak kuntak. Nggih, lha sing nyenggak pokoke kudu delok Pak. Sapa? Sing nyenggak setunggal Pak Sugiarto. Pak Satimin. Pak Satimin. Iya. Mengke senggak perpaduan Pak Satimin kali Mbak Suci Ovita Dewi. Ah, iya. Mergo Mbak Suci Ovita Dewi wak Tulungagung terkenale jararan salehung niku menawi senggak. Wah, Yo, diaturi sik cewek gaul. Maka ayo, tublak tak yo, Dul. Kobis. mesti sore. Rambute abadi. Oh, sing dak. Sabun dino cantik. Seneng wong. Cewek kau. Yen kuyu
jogetmu sing ngene dhewe iki. Loh ini yang namanya joget pargo itu. Oh, sik joget sing ngene dhewe iki. Ora pargo. Ayo, coba. Jenenge Pragos. Nah, coba. Kowe iki lho. Ngene sampean iki lho. Dul kemek joget sing ngene dhewe yo. Kok iso dur? Nene ya coba ya. Paman nih. Ayo tak, ayo, sing ngene dhewe. Ayo. Ciro lu, ya, ayo. Iki pargo e. Iya, ayo tak itu. Rekam dong. Iya lah rekan dapurmu gak apa. Ya. Ayo Ciro lu, ya, ya. Ya. Nah, kowe buka culut nyok. Iya. Tak karo dhewe. Ayo. Ayo. Berat kembang ya. Ya, ayo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tepung kowe pancen Hop. iki pargo e. Kuwi pargo apa wong tandur? Lo pargo itu yang ini terus Oh, bangkeane ra duwe kok pargo gayane. Lah coba wis iso pargo ora? Bisa to. Wis bener apa rong lho. Ya wis, nek kowe iki kecupeten. Oh, senengane. Ya seben ora apa-apa. Wis ora apa-apa ya Mbak Niken ya seben. Ora apa-apa. Anu, mbok komplit-komplit donya. Jajah kok niken lho pargo napa tak rekamku. Alah. Lah aku rekaman dene mburi. Ora mau aku tok sing rekam. Tak apa. Nanda bareng lho. Iya. Agil barang kok ya. Mbak Niken. Halo. Terima kasih ya. Terima kasih. Kok tutuk kene patek sama. Siap. Makasih ya Mbak Eka. Nggih kula nggih pun iki. Yo, kuwi nang kono sik ra apa-apa iki. Nggo weten-weten bocah. Lho menasane aku gathuk kontrol kok piye. Iya, aku nek nganti kedelaru malah kurang tunggu lan prayoga ora apik. Iya. Ndak dadi duncane pukulane semaya.